Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu, Gus, Bapak EJBK. Nggih. Nggih menika pertama kali kula wonten mriki. Selama ini juga kula naming saged ningali gosipun saking HP. Kula naming saged kapan nika saged wonten mriki sesarengan ndedonga selawatan sesarengan. Nggih. Dina dinten niki nggih kagem kula piyambak nggih. Alhamdulillah Gus. Nggih. Saged ketemu panjenengan ndonga wonten mriki nggih. Mbok menawi lain hari mungkin saged sesarengan ndonga wonten Kraton Surakarta. Nggih, insyaallah. Siap. Nggih. Setuju ya Bu ya? Iya bener loh Cak. Monggo sinuwun ngapunten, monggo. Intinipun kula wonten mriki nggih namung pados ilmu pengen napa nggih ngrungokaken nasihat-nasihatipun panjenengan. Nggih alhamdulillah diberi kesempatan di malam ini. Semoga ya silaturahmi tidak terputus. Amin. Bisa menjalin kekeluargaan dan napa nggih saya sangat berharap Gus Ikdam saged sowan wonten Kraton Surakarta. Nggih, insyaallah. Saya agendakan nanti insyaallah. Nggih. Nggih. Enggak, insyaallah. Mulai tahun ini mengke ditata agak rapi insyaallah. Gusti, nggih. Aman, insyaallah. Menika ingkang saged kula aturaken Nggih. mboten saged kathah-kathah kados Cak Yudo. Nggih. Cuwun sewu. Ampun sah kathah mriki kula malah kalah lucu malah sampean. Malah ora payu mengke. Malah nanggap sinuwun ya malah coto.